Gong. Eh, oh. Ngantel ndasmu ye. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Ah dadak to ngombeni barang ning arep karo Kartomarwa dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke, oke. Hati-hati ya, Truk. Heeh. Ora kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ade harus iso. Ah iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu, pandang bulu, pandang bulu. Aduh, mumet tenan aku, Truk. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplaki kok, Gong. Wong ora apik kok dienggo. Eh. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sinden. Njur sak penake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Ben pengen. Ya ya. Al-Fatihah kunjuk Ki Seno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Wong nyatanipun sampun cetha. Pamonging Pandhawa menika kalih. Setunggal Semar Badranaya, nuwun sewu angka kalih menika wujud Nalendra. Kula aturi paring dawuh Nalendra sinten? Oh, nggih, panjenengan kok mboten dong-dong. Panjenengan kok mboten jelas-jelas. Sampun aturaken bilih Nalendra menika cetha, mboten nate pisah kaliyan para Pandhawa. Mbok paring pangandikan to Kakang Durna ampun diubeng-ubengke. Gek napa perlune mangendika ratu iki ngoten. Oh, Dik Pati sampean kokean mangan brutu. Bundel pikiran sampean. Sapa ya? Sapa to mang pikir to? Nalendra ireng cemani. Nuwun sewu. Sampean paham mboten? Nalendra ireng cemani inggih menika sapa? Ah, panjenengan kowe ngendikake Prabu Kresna iku angele raja macam-macam. Kandel ora. Wis mati to. Ah, Dik Pati iki senengane mancing. Bareng ana kanan kaya ngene iki terus piye? Kanan kaya ngene iki piye iki? Badurna. Bapak Durna. Kula wonten dawuh nggih. Radi Majeng. Nggih. Ngestakaken dawuh. Sampun mriki kemawon. Nuwun sewu kula tak nyuwun prisa. Mang cethake ampun mang tutup-tutupi. Nggih, nggih. Sampeyan wau paring dawuh yen to iki dadi pangayomaning para Pandhawa ingkang bakal iso ngayomi marang para Pandhawa niku wujuding Nalendra karo Semar. Nalendra wau sinten? Kula tak takon karo sampeyan mang cethake. Lek kula midhangetaken sampeyan Bawa Durna kala wau dereng patiya cetha, dereng patiya gamblang. Mula mang cethake. Ratu Ireng Cemani wau sinten? Oh, panjenengan nika ya aneh-aneh kok dadak. Dadak takon barang menika menapa? Kula nuwun sewu, ingkang dados Nalendra pangayomanipun para Pandhawa menika ora kadang panjenengan piyambak to? Lho, kadang kula sinten? Kula dereng ngertos. Dereng ngertos napa ngapusi? Kula dereng ngertos. Kula dereng ngerti. Ingkang rayi Nata Ndarawati inggih menika Prabu Bathara Kresna menika ing dados pangayomanipun para Pandhawa. Inggih krana Prabu Kresna kaliyan Semar menika Pandhawa mboten saged dipun pejahi, mboten Pandhawa mboten saged dipun damel sakit, Pandhawa mboten saged dipun damel lara utawi pejah krana wontenipun Sinuwun Ndarawati lan Semar Badranaya. Ateges panjenenganipun Bapak Durna menika lerekipun Pandhawa iso mati nek ratu karo pamonge mau disingkirke. Ngaten. Nun. Ateges panjenengan gadahi pemanggih Pandhawa iso tekaning pati nek ratu Ireng Cemani karo Semar disingkirke. Ya ngoten apa mboten? Nggih. Lah pripun to? Kula salah. Lho nek tak takon. Kresna menika sinten? Kresna menika Ratu Ndarawati. Saliyane Ratu Ndarawati, Kresna menika kadangipun Setyaki. Saliyane Setyaki, Kresna menika sesembahanipun Patih Udawa. Pripun das pundi? Aja guyon lho Kang, wis iki didukani kok malah sembrono. Sing dikersake anak Prabu Ngastina menika sampean mang wangsulan sing apik. Sing kula takoke mboten niku, ning Kresna menika sambung rapete apa karo Baladewa? Ah, menika rayi panjenengan. Saniki kula takon karo sampean. Nek sampean duwe adi, monggo adine bakal dikrenah patine. Adine bakal diancam patine. Oh, mesti mawon kula mboten trima. Wong sing arep mengancam patine adi kula menika, wah, upama menungsa pun kula jotosi, kula jejeki nganti ora iso apa-apa. Menika tumrap kula. Lah gede iso ngomong. Lah nggih. Lah kene sampean iso omong. Lho lah nggih wong iso omong kecilik iso omong lho. Lah kersane pripun to? Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Sampeyan aja gawe gempung atine Baladewa. Nek teng mriku wis kebacut nesu, kula ora etung-etung teng niki papan pasewakan teng kula ora etung-etung teng niki pundi? Ning nek sampeyan gawe muringe Baladewa, ana pendhita lak glandang nenggala. Kok ora? Pun gek wangsulan. Sinten sing gelandangan niku, Pak? Nuwun sewu lho, gelandang nenggala. Wah, kula kinten nek ragune Rhoma Irama. Gelandang jangan gelandang. Begadang. Pendhita kok kupinge jampeng. Mangandika. Mangandika. Kira-kira sapa sing arep mateni Yai Prabu Kresna? Kira-kira sapa sing arep gawe patine Yai Prabu Kresna? Piyai sepuh sing padha lenggah enten iki mang wangsulan. Apa Bapak Durna dhewe? Apa paman Haryo Sengkuni? Menapa Yai Prabu Duryudana? Nek pancen iso gawe cilik lara, gedhe tekane pati Yai Prabu Kresna, tak kilani dadane. Ora Bu. Ora Bu, wonten dawuh. Mriki menika wonten negari Ngastina, sanes wonten negari Mandura. Panjenengan nuwun sewu ngumbar dhateng dedukan wonten ing dadya negari Ngastina. Bawadana wantun matur menika krana kula ingkang paring dawuh, mila menawi paduka mboten trimah bab aturipun Bapak Panembahan Durna. Sampun ngantos mboten trimah kaliyan Bapak Durna, ning kula aturi mboten trimah kaliyan pun Duryudana. Yayi kula mboten wantun. Rai boten wantun sampun ngantos ngumbar pangandikan ing kados mekaten. Menawa kintenipun Koko Prabu menika kula nuwun sewu gadahi pangwaos tunggal wonten negari Ngastina. Nanging kula boten mathuk, kula boten condhong. Lan kula boten sarujuk menawi Prabu tansah ngrembak dhateng pejahipun para Pandhawa. Nek ora mathuk, ora sarujuk, kenging menapa sampeyan lenggan enak-enak wonten negari Ngastina. Sila tumpang kendhangan dengkul. Nek ora cocok, ora mathuk, ora rujuk. Tumrap kula nggo ngapa ngrungokke guneman sing ora mathuk. Oh nggih, nyuwun pamit kula wangsul dhateng Kalimantan. Alon ngandika doharining sun Werkudara. Oh, Durna. Wonten dawuh. Sampun ajrih. Panjenengan menika wonten ing pangwaosipun Duryudana. Mila wonten negari Ngastina sinten ingkang badhe damel sakit kaliyan panjenengan? Kula ingkang tanggal jawab. Inggih, nggih. Namung ora ditratapan batos kula mergi. Suwantenipun anak Prabu Mandura menika pancen sora sanget. Ngantos ngumandhang wonten dhateng negari Ngastina. Nggih. Paman Haryo, wonten dawuh. Salajengipun kados pundi? Kula namung kantun nderek dhateng pun Kakang Panembahan Durna ingkang kula kinten pengendikanipun menika mangke badhe manggihaken srana pejahipun para Pandhawa nggih anak Prabu Ngastina. Ing menika kadidine sowanipun Panakawan Petruk ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha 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 iki kok malah ngane-anehi Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kalian Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih, Petruk sowan menika mboten badhe geseh, tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana, Petruk, kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumrih kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para minulya kok ming dinggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Ora usah kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho? Ketoke wangun. Oh. Dengkulmu ya ora. Lah iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Truk. Ora usah tok gagas, wis santai wae. Wis gek matur apa perlune? Petro, wonten dawuh sinuwun. Padha raja sak praptamu. Tansah pinangan kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Petruk padha slamet sak praptamu. Rekyana Pati Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk. Iya iya Petruk. Tak tampa pangestu tampanana. Panagawan Bagong Pandharaharja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Sengkuni wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya iya Bagong tak tampa pangestu tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Oh, Petro kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe? Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang yen Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku kuwi piyayi, kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok minganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku kondang anggere sowan piyayi luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep njejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi, wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep njejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep njaluk njaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ki ana pendeta plotroke kathoke tenan lho iki. Truk, sing sabar. Aku ora omong to. Biasane sing ora sabar iki aku, ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh iya. Aku saiki wis iso sabar. Heeh. Ditampa. Pangestunipun Pendurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa, pangestu tampanana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong Pandharaharja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk penemban. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestu tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Truk, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya iya tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nek nganti kula wani karo sampeyan, sampeyan niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembug perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih, nggih. Punukan Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata, nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepundhen kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira ponakan Petruk. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten tigang jandra itang lengganing dinten sakmangke menika pepundhen kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mboten dipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki Andadosaken sungkawaning galih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa eyang ing Saptawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok magragap Ndara Abimanyu paring dawuh, "Petruk, kowe sowana ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama, Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna, Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang endi? Nek pancen iso nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa boronga Petruk. Klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina." Dados wigatosipun kula menika mboten nggadahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas, lawange gembokan. Tumunten wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina. Wes kula jujuk sowan mriki. Mula nuwun pangapunten nggih sinuwun. Sowan kula wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan. Ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken, kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor, pendhita kalukengrat wasis wasiteng esi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa, pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon atur kula, menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten, sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh, Ger. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap, kula semanggaken, kula caosi purba wasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to, Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan iku adu arep, ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, iya, aku tak maju. Nuwun sewu kemaringaken kula majeng, Ger. Kula semanggaken Bapak Durna. Durna ina panalinganira lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing Ong. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacariyos Pandhawa menika sampun tigang candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan ngertos sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun mriksa. Pandhawa niku lenggahi teng pundi? Saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapa Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh. Simbah pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi? Nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta, kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhok plegunduk swalu gembol sumarante sumarante hawala hawala. Petruk, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe teko ana ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katuju ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathuk, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Heeh. Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur, Tru. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu pacule sirahe engko. Kok njuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sak kepenamu kowe. Teng pundi? Petro, Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung panakawan kok nglungake brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mengkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Mongko Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen, mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah entuk. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndog bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat saking mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Truk. Heeh. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Truk. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing ngewangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane. Kula niku ya duwe andil tumraping negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana, apa arep dicor nganggo pikiran? Pikir, Mbah. Ngoten, semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya, nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing migolehake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku, ah niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakniki manungsa niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrembyake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekasa, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diar Petro iso dadi modin ya, Truk. Heeh. Nek mejang gleling ya Petro ki. Tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndara-ndara kula Pandhawa, oh tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing ngriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernahe. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan teng negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo lelabuhane para kawula-kawula, ngelinga karo lelabuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, Nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nendi. Lah kok wau muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Ning barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku, tegese kowe ngejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampean kejasul karo Petruk, sampean ora gelem lunga saka negara Ngastina, mergo ora iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu, teng pundi papane wong netrek kadigdayan? Lho. Wani nantang karo Begawan Durna, sing kula wedeni apamu? Metu jaba, metu jaba. Petruk, kowe metu njaba dhisik sampurnaning pasewakan. Aku meneh keterangan karo kowe. Janji goroh ditenono. Oh, ana pendhita tak ileng-ileng. Upami mekaten, malah menika tumrap kula kamasang yogya katuju ing nginu. Liripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten? Lho, Petruk kaliyan Bagong menika awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyayi kalih. Nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra tiga, Gareng, Petruk, Bagong. Nger, menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus. Jaranipun anake dipateni sik. Mengkene anake dipateni Semar nelongso. Menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah. Semar pecah kantun mejahi Natandarawati, Natandara mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten jenius? Sampeyan niku omonge kok kaya sak kepenake dhewe lho. Menika ngaten ya Adipati? Nggih, Paman Arya, ngunten dawuh. Ketapne para Sata Kurawa. Petruk dibondo tangane kerincung sikile. Gedene pateni nek negara Ngastina. Lah rak malah golekke gawean to Kakang Dena. Sago napa mboten? Sago, sago. Nek sago diketapke. Oh inggih ngestaken dawuh. Ong Pasor tambur myang suling pepandhen daludak mewah bandera kakondo warna-warna Indra Jalatriana Sri Kawuryan. Om Om. Man Sengkuni, pripun kabare, enten pawartos napa ngawis angganing para Sata Kurawa? Manwerta, manwerti, manwerta, manwerti. Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar, kula Dursasana nungsung kabar. Lho, Man Sengkuni numpak mitmini, kula Dursasana nungsung pawarti. Werta werti werta. Man Sengkuna numpak kereta, kula Dursasana nungsung pawarta. Man Sengkuna sendase atos, kula nungsung pawarta. Lho, Paman Adyan putra pun Kartomarma cumadung dawuh. Paman putra pun Swatama cumadung dawuh. Ya lah, Bat. Bapak Daryo Cekuli Raden ke putra pun Durmagati cumadung dawuh, Bat. Kepripun kabari? Wonten pawastos napa kula cumadung dawuh, Man? Kula pun Citraksi nyanyanyadong dawuh, Man. Pripun kabare, wonten papa-papa? Papa pari damel menapa, Man? Kuku kula ngangolongaken jangga nilingaken karna. Iki ngene ya, Le. Rembugan jroning pasewakan ora ana kejaba amung kepengin gawe srana patine para Pandhawa. Nanging durung rampung nggone padha rembugan babak angalyani jujul anusuli. Sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal Praja Ngamarta. Monggo wis sawetara wektu udakara wis sak telung candra. Rekake takon kalawan Panembahan Durna nanging malah dawi gegeran. Mula kang sangka kuwi Dursasana, kabeh Kurawa diketapake budhal lumarap golek menyang endi dununge Petruk lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana. Oh. Walah, nggih, Man. Mboten ken kandrung sulun awi nderek udu. Napa sing didhawuhke pawon namung sendika ngestakaken dawuh. Mangkata dina iki. Petruk. Ndara Surtayu. Iya. Enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa? Sing kula tenteni sanes para Sata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwuni prisa teng pundi lenggahing punden kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar Praja Ngamarta. Petruk, nun. Blaka Suta wae Begawan Durna, Bapa Panembahan Durna ora prisa menyang endi lenggahing para Pandhawa. Mulane yen kowe takon karo Bapa Panembahan Durna, aku sing bakal menehi wangsulan karo kowe. Lanjenenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti. Ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon, nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun? Aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kuwi. Kersane tak bondo tau tak krincung sikil tak leboke pakunjaran. Gedhe-gedhe ku tak pateni Petruk. Ing kagat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Oh, welajar. Ora ngerti sangkan parane lah kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula ora usah dadak kowe bangga, ora usah dadak kowe selak. Ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sikil bagi pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tak wedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah dadamu sirna Margalayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir kok. Ya. Jebol dadamu Petruk. Mang mriki. jajalanan Petruk ngobrak-abrik para sata Kurawa. Iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nah aku ora tumandang karya, nah aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok ming Kartomarma. Karto ndelosor aku wani. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalina Prabing Laris. Klakon dadi penjangkamu. Iki merganing. Iki lha arep wiwit sok kapan? Kok ming ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mo Kartomarma. Ayo. Sirah padake bal. Rene. Gong. Hei, oh. Ngantel ndasmu iki. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani ya, Truk. Ngombe apa ya? Spiritus. Ah, dadak tak ngombeni barang ning arep karo Kartomarwa dadak werna-werna. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke, oke. Hati-hati ya, Truk. Heeh. Ora kira-kira wae alah ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora ade harus iso. Ha iya. Wis ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Pandang bulu. Waduh, mumet tenan aku, Truk. Ya wis ora usah maju, tak maju. Sone aku nek konangan mah tak keplaki kok, Gong. Wong ora apik kok dienggo. Eh, ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Aku arep turu ning pangkone sinden-sindenan. Njur sak penake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Ben pengen. Ya ya wis. kula man. Petruk seprika-sepriki mboten saya suda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki Pangeran Pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwun menapa-menapa kawon ya kalah ora sedak kowe omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sanjaya kaya wong pinter pencak ngene. Wah, pokoke rusuh kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit-jengklit barang sak penake dhewe. Eh, lah sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, nestaken dawuh Petruk mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu pateni ya kena. Iya. Arep menang karo Kartomarma, menang karo Raden Surtayu, musuh Swatama entuk musuh kowe. Ayo. Ayo walesan. Petruk kowe diantemi kok meneng wae mlirik matamu. Kowe menungso apa kowe? Kowe panjenengan apa? Lah kok dadi kowe meneng wae. Ayo gage. Ayo walesan. Kowe ngece karo. Kowe ngino karo. Dumeh tak antem ora apa-apa, matamu mlirik. Anggemu aku ki anak pendhita, kowe mung anak batur. Diantem kok ora apa-apa malah mecicil mripate. Anggemu apa? Ayo, kowe males karo aku, males karo aku. Tuprok, tuprok, tuprok. Rasa melu-melu. Au gungae terus. Sok melu-melu togong ngene. Tuprok, tuprok, tuprok. Kowe diantung kok malah hahi he hahi he. Kowe malso kowe. Malso, malso. Tuprok, tuprok. Kowe anggap apa kowe? Ora sembrono kaya ngono. Aku ki anak pendhita. Lah kok dadi kaya diantem kok ingahi he. Tuprok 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 ndas matos. Wis lho, kowe ngece. Iki ngapa iki? Prajurit maju, ora katon tatu kok mundur nangis. Man, ngapa? Ati kula sakit, Man. Gak lara kenapa? Manah kula sakit. Petruk kula jotosi. Lah iya, aku ya weruh. Nggih, Man. Petruk kula antemi sak manut karo karep kula sak mempeng-mempeng kula. Heeh. Kula ken males ora gelem males ning matane mecicil. Bareng gelem males niku mboten ngantem. Piye? Ngenten iki, Man. Terus cangkeme ngenten iki. Terus sikile tuprok tuprok tuprok. Wonten niku, Man. Niku bola-bali niku suwe-suwe tak rasake ati kula saya lara. Saya lara terus kula nangis. Aduh, anakku ngger Satama. Pulo-pulo bejamu dadi 20. Mula ya Petruk ki ngerti sejarahmu. Dikon bales ora bales ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok lara banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun crometan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat? Sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih rak jotosi tenan. Ibu kula niku widodari. Aja kuwatir, iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko. Paman wong tuwa tak ajar tenan. Lara atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbuh. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu ki nglidike ra jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong? Ya ana. Ning ming bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning nglakon. Lara atiku. Ndekno ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andhong. Ha ya kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa, mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa, sepene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti Satama niku bocah ora ngerti, ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti Satama niku ora weruh karo kahanan senyatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, endah-endah nek patih Sengkuni. Ngerti kancane wirang malah di pirang-pirangke, malah digedhek-gedhekke. Petruk kantong bolong. Kowe aja ngina karo aku, aja ngecek karo Satama. Ayo, Begawan Durna tandingono legane atiku. Ah, kowe iso menang karo Begawan Durna, bumi langit tangkep Petruk kantong bolong. Petruk, adu atos sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponakan, masuk legane atiku. Tubrok, tubrok, tubrok. Tubrok, tubrok, tubrok. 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 Tulung rungokno. Wong mumet sirahe kok ya dadak melu ngece. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Cobrok. Cobrok. Nguk. Halo. Ditirokke nek jarane njengking. Njengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece karo. Ayo Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kyai Cunda Manik. Oh, lakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok, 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 tubrok. Dobrak, dobrak. Tobrak, tobrak, tobrak. Syamene malah ngejak setar balapan jaran. Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Brembanduna. Iya. Oh, pancen perot. Ngece karo aku Sengkuni perot. Kose to. Sampeyan niku ece-ecenan ya ece-ecenan aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot ya men. Wong sampean yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk betet. Ya men, ini ora perot cangkeme. Ini ora betet irunge. Ini ora perot cangkeme. Betet pirot. Betet pirot. Betet. Bagong tak linggis ndase tenan kok. Ora arti perkara kok muni betet-betet dengkule atos ora. Diem. Nggih. Anggere sing ngece tendyangi sampean. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana betet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketonto ora. Ora gelem muntur ning padukan kabetetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik Depate. Nggih. Ndak ketonto terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni betet terus. Mergo sampean niku gampang ngeling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean miki mboten ndadosaken perot ing penggal. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju ora mbeto Kyai Perot. Aku kok ya iya ta iki. Nek ora raup nggawa cundha manik. Muruk mubyar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan ade. Petro. Nggih. Oh diar aku. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petro kantong polo. Gawe geger negara Ngastina, menungsa apa kewan? Glandang ning kono. Diu. Kelungkung. Aduh. Ngopo to Mas Rono ora mari-mari. Adus kono. Tak gebyuri ndasku, Tru. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Eh, gong, gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krunguku Kartomarma. Wah, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Heeh. Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono cundha manik, kene Nenggala. Waduh. Piye, Tru? Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo e, Gong, kowe iki? Nganggo keyboard. Kuwi lagu apa kuwi? Ratapan anak tiri. Sedih ta, Tru? Heeh. Iki nggo ngiringi awake dhewe modar. Oh. Betapa mujur nasibku. Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Sampe nek mujur. Lambemu ora. Petro, nun. Saka ndi kowe? Saking Ngastina. Lho, ngopo saka Ngastina? Diutus Ndara Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Heeh. Dupak ndasmu kowe. Anggere ana sedih ana ana. Tulung sawangen. Kudu kuwi. Iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak. Tak pentaske ya, Tru. Ya, ya. Ngopo sing dina? Diutus Ndara Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan mboten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kesah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa wis ana 3 sasi nang saka negara Ngastina, Ngamarta. Nggih. Lah, kok aku ora krungu kabar? Ah, mboten ngerti wong ya niku le lunga meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu cine aja dilangi. Goblok ora. Lah terus nyuwun pirsa kalih Begawan Durna. Lah iya terus diutus Abimanyu kaya Begawan Durna Pandhawa teng pundi? Ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho, malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane para Kurawa, nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kalih kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kalih kula, dheweke nggawa cundha manik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panus manik cacaran sekertane bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petruk kandhang bolong, ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong, kowe iki ngopo to? Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe celaya. Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Bagong apa? Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Lah terus pripun? Minggiro Petruk. Cundha manik mungsuhe Nenggala. Lah, rame iki. Ah. Loh, mereka anak Prabu Mandura. Nggih. Ngliga Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan ngene iki arep ngopo? Arep ngopo sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tangel kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti arep ditamake wong. Iya, mesti arep ditamake wong. Nek ngoten kuwi ya arep namake Nenggala ki ning jadane menungsa. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka, kula nggawa pusaka. Rasa kok kian gunung didu piye? Mboten, mboten nggih. Mboten, mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Nun, singgahke. Dilebokke. Nun, dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh, nggih, nggih, nggih. Ah, wis malah konangan kaya ngene iki. Wong tuwa sampean niku lho ngerti, nggawa Nenggala arep nggo mateni Petruk to? Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to? Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Panakawan. Baladewa niku gedhene sampeyan iki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niku iso dadi ratu mergo lalabuhane Petruk. Baladewa iso mukti awibawa Cakrawati mbau dendha niku mergo lalabuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap Pegaringan Mandura. Petruk menika ya gedhe lalabuhane tumrap paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinuwun Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti, ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mung ajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mung ajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak nggo cundha manik? Nggih namung kagem giri godha dhateng Petruk kemawon. Anu iki ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo bali. Bali. Bali mboten. Mboten bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan ado-ado saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Panembahan Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to? Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu dangu kula, kula ken matur pripun? Omonga yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemidrajate ngaceplik kuwi Panakawan Batur nanging kae dewa ngejawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Moka Semar ora ngerti menyang ngendi dununge para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ngendi lenggahing para Pandhawa. Wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten mung Ndara Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar, nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Hah? Oh iya, ta Kong. Oke. Ya. Sing ngintip. Heeh. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun iki matur sembah nuwun. Om Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Roda Kakang Resi Kanika Putra. Ah perkencong warudaya pak pak pong pak pak pong. Bu bolong kali codhe sapa sing gawe? Punapi di? Ingkang sekawit kayangan ketingal ayem tentrem miwah jinem sangganing para durandara. Nanging boten kadosa sagedagan menika. Tumuli wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat andadosaken kodheng sangganing para dewa, sangganing para dewi. Kakang Roda menika saking dayanipun menapa? Ah, dalah. Nuwun mapunten lho, Di. Sampun dinten kula menika mboten badhe purun unjuk atur paduka Adi Pramesti Bathara Guru, namung kula nuwun sewu kekilapan menapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang ngertos mobak musik ing dhateng jagat. Sampun maneka titah sewantah. Nadyan kutu-kutu walang atoga jinaring wonten ing pangaos paduka. Nanging sabab menapa dene paduka ndadak ndangu dhateng ing neraka ing sidik pangudal-udal. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula ingkang damel cangkriman. Tumunten kula ing ngambatang cangkriman menika piyambak Kakang. Kakang Resi ngedambatang cangkrimanipun ing rayipun Manikmaya. Lho tulut nyoho. Inggih, Di. Menawi tela mekaten kula badhe munjat rasa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Roda kula sumanggaaken. Ingin dadosaken gara-garaning kayangan menika mboten sanes kejawi namung kasutapanipun titah paduka inggih menika wayah paduka para Pandhawa. Ingkang sami mapan wonten ing lengkahing Gunung Himawat. Papan pernahipun sami lampahi tapa wonten ing satengahing wana Pringgalaya. Satengahing wana Pringgalaya. Inggih, Di. Menapa ingkang dipun sedya dening para Pandhawa? Dening lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya, Kakang. Ah, menawi babagan perkawis menika tentu kemawon paduka Pramesti Bathara Guru mboten badhe kekilapan. Ah ingkang mekaten, Di. Lajeng pareng paduka Adi Pramesti Bathara Guru kados pundi? Mbok menawi jumbuh kalian kanugrahan ingkang badhe katampi. Tuwin kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka, Kakang Roda. Wondene kanugrahan menika kala wau tasih sinengker dening panguwasaning dewa. Nanging para Pandhawa tuhu satru ingkang tanggap ing sasmita, tuhu satru ingkang lantip panggraitanipun. Nadyan Jawata dereng matedhakaken sasmita bilih badhe matedhakaken kanugrahan. Iwa semanten para Pandhawa wayah-wayah kula sampun kepareng lampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya. Kakang Roda kanthi tumanggaping gati para Pandhawa miwah tumanggaping penggalipun manahipun para Pandhawa mekaten andadosaken katarima gesangipun para Pandhawa. Mila mboten nami aneh menawi sakmangke menapa ing sampun tinumbas kanthi sarana tapa brata menika ingkang rayi badhe matedhaken kanugrahan dhateng pun para Pandhawa, Kakang. Ah, dalah. Ah, ngaten menika kula nembe mathuk, ngaten menika kula mendhi gathuk. Menapa sampun dipun lampahi dening para Pandhawa menika meratandani bilih para Pandhawa menika titah pitataning jalma unusaning para menungsa Kakang Rada kasinggihan. Sabab jumbuh kan pangandika paduka dereng kemawon Jawata menika matedhaken kanugrahan ewang semanten Pandhawa sampun alampah tapa wonten ing telenging wana Pringgalaya. Di ing mekaten tumunten kula namung kantun ndherek kersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru sumangga anggenipun murba masesuk dhateng wayah paduka pun para Pandhawa anggenipun lampah wonten ing telenging wana Pringgalaya menika Adi Pramesti. Ing pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ong ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Oh Kakang Rada kula badhe nyobi dhateng semedinipun wayah kula pun para Pandhawa. Kula badhe anodi dhateng mantenging cipta para Pandhawa. Sarana kula badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun para Pandhawa. Kanthi cara menapa paduka badhe anggiri godha dhateng kasutapanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru? Kedidik ingkang wenang anggayuh kanugrahan menika tanah sanes kejawi namung pambayuning Pandhawa inggih menika pun Puntadewa. Mboten ketang sakmangke ngraosaken dayaning wahyu kelebet para Pandhawa sekawan cacahipun badhe ngraosaken dayaning wahyu. Nanging ingkang langkung wigatos ingkang nampi kedah pun pambayuning Pandhawa. Nggih. Mila kula badhe anyodhi dhateng mantenging cipta pun Puntadewa tuwin kula badhe anyobi dhateng ikhlas sing raos kelawan pun Puntadewa. Sarana sakmangke kula badhe salen wujud dadi satu berbiran Kakang. Sato berberan kados pundi? Kula badhe manjalma kanthi wujuding inggih menika wujuding Garuda utawi Raja Wali. Wondene Kakang Rada kula suwun wujud inggih menika peksi dara. Sakmangke merpeki ungganing para Pandhawa kanthi lampah rewa-rewa jengandika Kakang Rada badhe kula tedha lan kados pundi sakmangke para Pandhawa ingipun milujengaken dhateng gesangipun peksi dara menika kala wau nanging kedah kanthi adil lan wicaksana. Ah, dalah nggih, cocok cocok mathuk. Prajuba matura. Kepiye nggonira ing ndak utus kaya sowan marang negara Ngastina? Nyuwun priksa kelawan bapa Premban, ya Hyang Premban Durna. Menggah menyang endi lenggahing para Pandhawa nggone ninggal Praja Ngamarta Panakawan. Sewu kalapatanipun ing abdi tadawadana nalika semanten kula sampun sowan wonten negari Ngastina. Menapa ing dipun ngendikaken Ndara Abimanyu sampun laturaken kaliyan pun Begawan Durna. Nanging nuwun sewu. Kula nampi dawuhipun Sri Prabu Baladewa, Petruk rumangsaku sing kurang gawean kuwi Abimanyu. Nuwun sewu lho menika kula nirakaken panjenenganipun Ndara Mandura. Iya Panakawan. Aku wae sing srawung saben dina karo Begawan Durna iki kapitayanku mung sithik. Lah kok dadi Abimanyu kok dadak utusan karo kowe supaya nyuwun priksa karo Begawan Durna. Lah mbok nek nganti Durna ngerti tugelen gurune Baladewa. Malah janjane ndaramu Abimanyu kae iki jane ngadhep wong pinter ning sing ora ketok pinter, wong wasis sing api-api bodho. Sopo Panakawan? Mboten sanes kejawi namung bapak. Bapak menika tiyang Sang Hyang Bathara Ismaya. Bapak menika dewa ngejawantah ngendelipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pana wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo ndaramu Abimanyu, Truk. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajare. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Miyat langening kalangguan aklar andan moncar ong tinon lir kekonang surm sorote tan padang. Kasor lan pacaring purnaming ngegana dasare mangsa katiga. Ing nuwun sewu, Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wa ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwa Nayantaka klebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwa Nayantaka wis apal marang lagak lagu lan lagianing kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang endi lenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar. Kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwa Nayantaka nggih, ya yen pancen kaya mengkono ayo. Anakmu aja ning keri tut luntak laku ning Abimanyu. Monggo Gus kula dherekaken Den. Semareka den prayitna semuriris. Oh, oh. Kancing langit kelap-lapaton lerkin saking risang mawe gandrung Werkudara. Teko aneh timen ana wujuding manuk dara ingkang niyup sangka dirgantara prapting ana ing ngarsaning pun Kakang. Gusti Maha Gedhe, Gusti Maha Agung lan Maha Priksa. Barep kakangku Maragage ingkang lumrahe manuk dara saben cecaketan kalian menungso mesti mabur adoh. Nanging teko iki nyedhak kalau lenggahe barep kakangku. Mula takonono apa wigatine? Manuk dara, yen pancen sira bisa tata jalma sak tataning jalma wantah. Sira kuwi sapa lan wigatine apa dene prapta ning ngarsaning ingsun? Waduh. Sinuwun sesembahan kula sampun boten wonten papan malih kinarya pengayomanipun ingkang abdi. Kula menika namung peksi dara limrah. Namung mugi andadosna kawuningan kula menika nilar endhog tiga wonten susuh kula. Ingkang nembe kula angremi supados sakmangke saged wenteh wujudipun peksi dara ingkang badhe nerusaken dhateng sejarah kula. Sira wujuding peksi dara lumrah ingkang ninggal susuh sababe apa? Teka sira mentala ninggal kelawan susuh. Mongko ndhog ingkang mapan ana ing susuh mau perlu mbok ngremi supaya mbabar wujud piyiking dara. Ingkang kuwi kabeh minangka dadi anak-anakmu manuk dara. Krana anggen kula dipun bujung tuwin dipun oyak-oyak. Kren satunggiling peksi ageng menika ingkang wujud Raja Wali tuwin Garuda. Sinuwun, kula badhe dipun tedha dhateng Garuda menika kala wau. Satemah kula mlajar saking susuh kula. Tebih nggon kula mabur sampun sayah sewiwi kula. Tumunten kula nyuwun tulung dhateng Paduka Gusti kula Sang Nata. Mugi kepareng mangayomi dhateng kula saking Garuda ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Mesakaken dhateng endhog tiga ing mapan wonten ing susuh kula menika sinuwun. Menawi kula pejah ateges kula mentala mejahi dhateng endhog ingkang badhe babar wujud piye. Lenging saking menika sinuwun kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dipun ayomi supados manuk Garuda menika mboten mangsa dhateng kula sinuwun. Manuk Dara kene nyaketa kelawan aku, mengko aku ingkang bakal menehi pangan karo Garuda ingkang oyak-oyak kelawan kowe peksi. Anggra sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludha guntur ketup ing manuk Dara wonten dawuh sinuwun. Apa iki aran Garuda ingkang motha-motha kelawan sira? Inggih, menika ingkang badhe mangsa dhateng jasad kula. Garuda, sira kuwi wujuding manuk ingkang gedhe, nanging sabab apa sira teka ora ngayomi marang wujuding manuk dara ingkang luwih cilik tinimbang Garuda, malah kowe bakal mangsa marang manuk dara. Nuwun sewu sinuwun. Menika sampun dados kodrating gesang. Manuk dara menika kedah dados mangsa kula. Apa kowe ora mesakake manuk dara lagi ngengremi ndhog cacah telu ing susuhe? Kudu mati dadi mangsanmu. Ateges kowe uga mentala mateni marang anake manuk dara ingkang isih wujud endhog mapan ana ing susuk. Bab perkawis menika sanes tanggel jawab kula. Ingkang wigati kula namung manut dhateng kodrating Hyang Maha Nasa bilih dara menika dados mangsanipun ing abdipun Garuda menika. Mula kang sangka kuwi aku nyuwun kelawan sira goleka manuk liyane sak liyane manuk dara iki. Merga iki sing duwe kewajiban kudu neteskake endhog ing mapan ana ing susuh. Sampun boten saged. Yen ta ora bisa saiki kowe nyuwuna marang Puntadewa. Nyuwuna marang aku. Sira njaluk ijol manuk apa? Mengko aku ingkang bakal golekake waton aja manuk dara iki. Iki mesakake manuk Garuda. Mboten. Kedah dara menika ingkang dados mangsa kula. Lah banjur karepmu piye? Paduka sinten? Aku Nalindra ing Amarta Prabu Puntadewa. Walah dalah, nyuwun pangapunten Gusti. Nadyan kula wujudipun Garuda parandene kula menika mangertos bilih Prabu Puntadewa nika Nalindra ingkang lila lair trusing batin. Panjenengan Nalindra ingkang tansah bebantu dhateng sak papadaning titah. Kula saged nglenggana bilih paduka ngayomi dhateng manuk dara menika. Nanging kula nuwun sewu. Jejering Nalindra kedah madheg wonten ing adil lan bebener, sampun ngantos awrat ingkang sesisih tegesipun ngawrataken manuk dara nanging ngenthengaken dhateng kula. Semanten ugi ngawrataken dhateng kula nanging ngenthengaken dhateng manuk dara. Sedaya kedah sak traju lan sak bobot. Ya pancen kuwi ingkang bakal ndak lakoni. Mara saiki coba sira njaluk ijol apa? Sinuwun. Menawi adilipun panjenengan sampun paring pangesangan dhateng manuk dara, mila kula nyuwun dagingipun dara ingkang badhe kula mangsa menika kedah dipun lintoni dhateng dagingipun Nalindra ing Ngamarta. Wah, barep kakangku. Kowe arep ngopo? Koko Prabu paduka badhe menapa? Werkudara. Nggih. Aja nyaruwe pun Kakang Arjuna, ora usah dadak matur werna-werna. Mbok menawa pancen iki panggasah pangungkaling jiwa tumraping Puntadewa. Garuda wonten dawuh. Apa ingkang bakal sira aturake lan wis mbok aturake marang Prabu Darmakusuma bakal tak wujudi. Ora wegah nggonku bakal menehi jol daging ingkang bobote padha karo manuk dara. Kabeh dadi srana nggonku ngrampungi perkara iki kanthi adil lan bener. Werkudara. Nggih. Arjuna kula wonten paring ngadhawuh. Goleka watu sartane wujuding kayu ingkang dawa. Manuk dara iki arep tak timbang karo boboting daginge Puntadewa Janaka. Manuk dara wis mapan ana ing pepucuking kayu ingkang wis tinumpangake ana ing watu ingkang gedhe. Garuda wonten dawuh. Muga kowe neksenana yen to nganti abot sisih sarta ora adil nggonku nraju kelawan daginging Puntadewa lan daginge manuk dara. Sumpah ana uripe Puntadewa ora bakal mulya selawase urip. Lega lahir batos kula sinuwun. Nanging menapa paduka menika lahir batos anggenipun badhe maringaken daging paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe pejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujudi. Arjuna kula wonten paring adhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu. Koko Prabu badhe menapa? Wis to Yayi aja dadak syadi ngregon-ngregoni Puntadewa. Kene Yayi mara gage paringna. Guncang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing manuk Garuda wonten dawuh. Mara gage wis padakno ora bakal aku wegah nglakoni perkara iki. Mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuhanmu lawan manuk dara bisa rukun. Kowe bisa golek pangan liyane manuk dara ingkang dadi mangsanmu. Yata laruta saking godha sang Kura-kura. Yen amutusa Sang Sri nyandak ukiraning curiga. Nengki Sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan manuk Garuda buah manuk dara. Ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding manuk dara. Tinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinarya nimbang awrating manuk dara kelawan daginging Sang Prabu Puntadewa. Sigra tinancepake wonten lengen den geret mangandhap temah muncrat ludira mancur kagiat Sang Werkudara wau. Oh. Koko Prabu. Dres kang konang ludira temetes wonten ing siti madaning Bantala. Parandene datan ngraos sakit Sang Puntadewa. Sigra nyandak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang kinarya tetimbang. Asta kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang kinarya traju. Parandene kalaning jagat gaweaning para dewa kaya isih abot manuk dara ingkang samesinipun awrat daginging Sang Puntadewa. Parandene mangke jroning gumun ing batos angupadi adil lan bener Sang Puntadewa. Sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu. Den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul. Katon katingal wus ora jejeg jumenenging Sang Puntadewa parandene datan wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Oh. Pupu kiwa tengen wis bimeset dening Sang Puntadewa. Namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebaan getih. Parandene samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daginging Sang Puntadewa. Saya datan kuwasa Sang Werkudara. Wah, barep eling. Wah, aja mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk dara. Koko Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Koko Prabu mugi kula paturi maringaken. Wah, barep aja edan. Pantok kepuntoning tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandene mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga. Den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Oh. Dewangkara kingen lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kucem ratnya maratani ing Werkudara. Guru akehku aja kuwatir kang dadi atinira. Arjuna kula wonten maring adhawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wondene ingkang dadi manuk dara mau kakang pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah, nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah, saiki malah tekaning pati. Mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma. Wah, Bathara Guru kakekku mangsa boronga. Bekti kula kunjuk pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulup wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondhang ngumandhanging Nalindra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila kelawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip. Mula ora jenengane lamun sira tinengeran kang ludira seta pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Ubathara. Wah, dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana manungsa apik-apike bebudene ngungkuri si Puntadewa pun ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggih. Apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan. Sira ulun paringi priksa. Lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang winaran Wahyu Pura Kencana. Apa ta werdine? Ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara sasat kaya dene Pura Kencana. Pura kuwi papan, kencana kuwi tembung ingkang sarwa becik. Mula Ngamarta diasta dening Puntadewa tan prabeda kaya dene wujuding Pura Kencana, papan ingkang kebak kanikmatan karukunan sarta kebak rasa ayem tentrem, ora ana regejegan. Kabeh mau merga saka panguwasa kita kula Puntadewa lan perbawaning Wahyu Pura Kencana mara gage tampanana nggih Darma Kusuma. Bingung ngantos persasat mboten ku ingkang raka mboten wangsul dhateng Garing Ndorowati pengajaping manah kula. Mboten patiya kula badhe wangsul dhateng Praja Ndorowati mboten menawi mboten pinanggih kaliyan para Pandhawa. Koko Prabu netepi dhateng sasmitaning Dewa nggayuh kanugrahan. Kanugrahan menapa? Wahyu Pura Kencana. Barep kakangku wis kelakon kedunungan Wahyu Pura Kencana jagat Dewa Bathara. Pun kakang melu seneng, pun kakang melu bungah. Yayi kula mangayu bagya lan ngempil dhateng kamuktening Wahyu Pura Kencana menika yayi. Mboten nginten paduka Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodipati Abimanyu ya. Abimanyu anakku, anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Wa dinten sakmangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta. Iya iya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone nggayuh kanugrahan. Lah rak tenan to. Kakang Semar, kula nekseni Ndara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.